bilang terus bilang karo ketan. Ini sayur apa iki? Kacang. Kacang tewel. Kacang tewel. Aku nak gay lontong di mama. Kira mana Nah, bungkus sitok ngono Mbak. Sampeyan iki kerja bakti. Ya. Terus sego pecel sitok dan dua anak. Kale pecel. Ulo. Nuwak. Roso-roso tenan. Iki ya kae kok kae kan Mbak. Kene buri kene bidir. Hop. Yang bagi wong kates tunggu apa? Tanjurane dhewe. Alas. Tumbas. Ben gak pahit dikek ya apa, Mbak? Kepunyah. Mulung yu ya. Heeh. Dikek yu ya, guys. Ben gak pahit. Loro ya, Mbak. Ya, Mbak. Ya. Lah itu sing mau sekolah. Jualan. Minggu-minggu sekolah, sekolah apa? Minggu, ya mau pisahan, berpisah SMA paling. Pisahan, pisahan guling. Ya, enggak boleh, ha? Subang, kok aja? Buka, ini? Ya. Pinggir lagi, Pak. Subang. Perpisahan, ya? Lama kok, ya, Pak? Guling, besi. Oh, rekreasi. Salah wang sole. Ntar gue gini, Bu. Subang. Bukone loro. Sing papak kuwi lho. Olah karo iki. Olah karo ketang ya. Iki bukone sono. Olah.
telur karo 4000 11. Heeh. Mau wetak disik. Oh.